Nuwun Sutresna Budaya ngaturaken pambagya wilujeng sugeng pepanggihan wonten ing ngatur giaran pendopo lumantar program 4 RRI Ngayogyakarta. Wekdal menika kepareng kula Sugimantu Nurseta ingkang dherekaken lan titiwanci menika sesarengan kaliyan kadang-kadang kula saking Sanggar Sastra Jawa Yogyakarta. Ingkang kepareng rawuh panjenenganipun Dimas Indra Oktora. Sugeng dalu Mas Indra. Sugeng dalu. Inggih, kados pundi pawartosipun sehat nggih. Pangestu sakunturipun. Syukur-syukur inggih matur nuwun rawuhipun. Ugi sampun kepareng rawuh panjenenganipun Mas Alfian Fakhruroji nggih. Sugeng dalu Mas Alfian. Sugeng dalu Bapak. Inggih matur nuwun kados pundi pawartosipun sehat. Alhamdulillah sehat. Inggih. Matur nuwun rawuh panjenengan kekalih. Lan temtu kemawon rawuh panjenengan menika ugi sampun kantu-antu dening Sutresna Budaya. Mliginipun wonten ing giaran pendopo. Nah, wonten ing dalem menika kepareng badhe bawa raos utawi pirambakan gayut kalian iluminasi sastra Jawa nggih, Mas Indra nggih. Inggih leres. Saderengipun mangke wonten Sutresna Budaya ingkang kepareng rawuh, wonten pemanggih, wonten pamundhut presan. Langkung rumiyin menawi saged pun nandharaken istunipun menapa iluminasi sastra Jawa menika menapa Mas Indra? Inggih. Sugeng dalu para Sutresna Budaya. Niki mawi Campur-campur campur-campur mboten napa-napa nggih. Sepados segambil pun tampi. Nggih. Iluminasi menika Nggih. sejatosipun saking sorot utawi cahaya. Saking tembung sorot utawi cahaya. Dados saged dipun tegesaken menawi panganggenipun sorot punika supados ingkang dipun sorot langkung endah. Nggih. Nah, endah menika salah satunggaling cabang filsafat ingkang negesaken babagan estetika. Dados iluminasi menika sejatosipun sedaya ingkang gegayutan kalian soroting cahya ingkang samangkih negesaken kaendahan. Nggih. Lajeng menawi gayutipun kalian sastra Jawa terus pundi Dimas? Nah, menawi saking tembung sastra menika lak saking basa Sanskerta nggih. Nggih. Tegesipun ilmu pengetahuan. Nggih. Dados sedaya ingkang wonten gegayutanipun kalian sastra menika ugi saged dipun domplengi ngoten. Saged dipun domplengi dening iluminasi. Nggih. Nah, supados ilmu pengetahuan ingkang wonten donya punika mangkih langkung gampil dipun angge. Langkung gampil dipun serep dening para tiyang. Kados mekaten. Ngaten. Nuwun sewu menika gayut kalian menapa nggih? Panulis utawi panyerat tentu kemawon wonten menapa karya sastra nggih. Lajeng panganggene iluminasi menika wonten pundi menawi wonten ing sastra menika? Menawi wonten ing sastra Jawa nggih, temtunipun Nggih. salah satunggalipun iluminasi menika dipun angge wonten ing naskah-naskah utawi manuskrip Jawi. Tegesipun menawi wonten ngajengipun manuskrip biasanipun dipun serat utawi dipun gambar iluminasi menika. Kangge negesaken menapa ingkang wonten lebetipun naskah. Nggih. Menika mangke temtu kemawon wonten Sutresna Budaya ingkang kepareng ugi rawuh. Lajeng nuwun sewu Dimas Alfian Fakhruroji, Mas Alfian nggih. Menapa ingkang panjenengan mangertosi gayut kalian menapa ingkang sampun penandharaken Mas Indra kala wau Mas? Apa yang pernah dilakukan atau pengalaman apa terkait dengan andaran Mas Indra tadi? Pengalaman kula inggih menika dalam bidang pembuatan naskah pembuatan iluminasi kados menika. Nggih. Awalnya karena Bapak Indra ini sebagai guru saya di sekolah, maka waktu itu saya diajari aksara Jawa awalnya. Tetapi saya kemudian
dikenalkan dengan bentuk-bentuk ragam-ragam visual dari iluminasi, dan saya tertarik kemudian mempelajari lebih dalam sehingga saya alhamdulillah mendapat pengalaman seperti di lomba aksara Jawa, lomba literasi aksara Jawa begitu. Nggih nggih. Nun sewu. Mas Indra menika ngasta dwija utawi guru wonten Muhammadiyah Boarding School nggih. Ingkang pun dherekaken mata pelajaran basa Jawi. Oh, ngaten nggih dados wonten gayutipun kaliyan menika nggih. Menika rak radi nun sewu menawi kula matur rak radi rada aneh. Nggih nggih. Kanyata mila wonten gayutipun. Nah, sak menika temen-temen mawon Sutresna Budaya ugi dereng setunggal kalih dereng cetha ingkang pun kersakaken. Tuladanipun iluminasi ingkang asring pun panggih wonten ing karya-karya sastra menika ingkang kados pundi gambaranipun nggih mawon Mas. Nggih. Menika nggih basa Indonesia mawon Nggih, supados apa-apa, mangke langkung nggih. gampil nggih. Nggih nggih. Jadi kalau kita melihat iluminasi biasanya Iya. ini terkhusus untuk yang beragama Muslim. Iya. Beragama Islam, kita biasa melihat ada beberapa Quran yang di depannya ada gambar-gambarnya. Nun sewu kayak bingkai-bingkai gitu. Betul. Oh, nggih nggih nggih. Ya. Kayak footer. Kalau Iya. di piagam-piagam itu biasanya Iya, ada iya. footernya. Namun terkait dengan iluminasi, kalau untuk Quran biasanya hanya sekadar mengindahkan saja. Namun kalau di Jawa itu hampir beberapa naskah yang ditulisi iluminasi dan digambari iluminasi, sebelum kita membaca itu kadangkala dari iluminasinya sudah ada spill sedikit, oh ini pasti isinya seperti ini. Jadi nopo nyolong start Nggih cerita. nggih nggih. Nun sewu Dimas. Iluminasi nggih kalau wau dipun andharaken. Menapa ugi wonten gayutipun tapi bedanipun menapa menawi kalian ilustrasi Dimas? Iluminasi kalian Iya. ilustrasi. Menawi iluminasi menika Nggih. langkung wonten napa nggih? Ada sesuatu yang harus ditafsirkan. Tapi kadangkala ketika kita melihat ilustrasi Iya. itu biasanya lebih lugas. Nggih nggih. Tidak ada simbol-simbol tertentu, tapi kalau lewat iluminasi biasanya ada simbol-simbol tertentunya. Ini terutama yang ada di Jawa. Nggih, dan nuwun sewu ini terkait dengan iluminasi di Jawa nanti dipun gantos mawon mboten mawi iluminasi ngaten nggih. Nggih, nggih. Karena di Jawa sudah ada nama sendiri untuk mengganti iluminasi tersebut. Menapa Dimas menawi? Naminipun renggan. Renggan. Nggih. Saking tembung renggo Renggo. ingkang tegesipun endah. Dados kados pundi karya utawi sajian menika dipun damel langkung endah kanthi dipun paringi renggan kala wau. Nggih leres. Nggih nggih nggih. Nah, menawi nun sewu, kaligrafi menapa menika kalebet iluminasi utawi renggan? Menawi kaligrafi ugi saged mlebet. Ananging kaligrafi menika langkung lebih masuk kepada tulisannya bukan kepada gambarnya. Nggih nggih. Karena kalau renggan hampir sebagian besar itu tidak ada tulisannya. Tulisannya ada di tengah-tengah renggannya. Wonten salebeting Nggih renggan wonten menika, nggih. salebetipun rengganipun. Tapi kalau kaligrafi Nggih. ya semua yang ada di situ masuk menjadi kaligrafi tersebut. Nggih nggih. Nah, nuwun sewu menika Mas Alfian nggih. Ugi dhumateng Sutresna Budaya mangke ingkang kepareng rawuh wonten pemanggih utawi wonten pamundhut pisan. Sumangga saged rawuh lumantar telepon wonten ing gangsal sekawan 0333. Ugi saged rawuh lumantar WhatsApp program 4 089 gangsal 01 sekawan 066. Nggih. Nah, Mas Alfian Nggih, dalem. menawi panjenengan badhe damel renggan kala wau nggih. Nggih. Saking setunggaling karya sastra utawi tulisan. Menapa rumiyin ingkang panjenengan pelajari? Ingkang pertama inggih menika Nggih. karakteristik utawi ciri-ciri dari naskah yang akan dimuat dalam renggan.
Jadi dari isi naskah yang isi yang terkandung di dalam naskah itu kita kenali temanya seperti apa, kemudian kita cari filosofinya, kemudian kita ilustrasikan dalam renggan ngoten menika. Nggih, nggih. Jadi memang harus mempelajari dulu nggih suraos utawi isinipun naskah menika ngaten. Nggih. Nggih, nggih. Nggih, matur nuwun menika kesampun wonten ingkang rawuh menika Dimas nggih. Sugeng dalu pendopo, sugeng dalu narasumber menika saking panjenenganipun Mas Ferry. Mas Ferry ingkang lenggah, Mas Ferry utawi Bapak Ferry menika nggih. Ingkang lenggah wonten ing Medari, Sleman, Yogyakarta. Selamat malam pendopo, selamat malam narasumber. Matur nuwun derek sinau. Kula nembe mangertos iluminasi menika ingkang dipun kersakaken wujud gambar utawi bingkai ingkang wonten ing karya-karya sastra menika. Nah, ingkang badhe kula sunaken prisa menawi damel iluminasi menika melajeng pertimbangan-pertimbangan menapa ingkang dipun betahaken. Matur nuwun nggih, matur nuwun Mas Ferry nggih wonten ing Medari menika. Matur nuwun nggih. Terus pundi Dimas? Nggih, sugeng dalu Mas Ferry. Nggih. Terkait dengan iluminasi terutama di Jawa atau renggan, hal yang perlu diperhatikan pertama, renggan itu dibagi menjadi 4 bagian. Yang pertama ada kepala, yang kedua ada badan, ingkang angka 3 wonten tanganan, ingkang pungkasan wonten sikile renggan. Nah, ingkang kaping sepisan inggih menika wonten kepala renggan utawi mustakanipun. Nah, mustaka menika dipun ilustrasikaken utawi dipun gambar wonten ing inggil piyambak. Nah, isinipun biasanya terdiri atas apa yang menjadi identitas dari penulisnya. Contoh, misal apabila kita mau membuat naskah tetapi kita berada di salah satu lingkup keraton Jogja, otomatis nanti yang ditulis di atas itu adalah lambang-lambang keraton Jogja. Itu menunjukkan identitas awal asal naskah tersebut. Kemudian yang kedua terkait dengan isi adalah aksaranya atau tulisannya yang termuat di tengahnya. Yang ketiga ada tangan yang berada di samping kanan dan di samping kiri, itu untuk menunjukkan maksud dari isi naskah tersebut. Salah satunya dispil. Dispil niku napa nggih basa Jawane? Menapa? Dijedhekke. Cuplikan. Nah, cuplikan. Lajeng wonten ngandhap piyambak menika wonten sikilan renggan. Sikilan renggan menika biasanya terdiri atas beberapa bahan atau beberapa gambar yang menunjukkan kekuatan budaya yang ada. Misal ketika kala itu kok ada sebuah peperangan yang menunjukkan identitas budaya tersebut, maka di bagian bawahnya biasanya ada senjata-senjata yang digunakan untuk menggambar, mengilustrasikan ngaten. Nggih. Ngaten nggih Dimas utawi Mas Ferry utawi Pak Ferry ingkang lenggah wonten ing Medari, matur nuwun rawuhipun. Yen ngaten Dimas, saking andharan panjenengan wau. Nggih. Setunggaling iluminasi wonten salebeting karya sastra mliginipun. Sinasa menika renggan nggih, renggan. Menika setunggal daerah lan setunggal daerah sanesipun wonten bedanipun nggih. Nggih. Setunggal menika salah satu dari kelebihan renggan itu bisa menunjukkan ciri-ciri asal daerahnya atau asal pembuatnya dari mana. Itu terlihat dari satu cara pewarnaannya, kemudian 2 isen-isen, kemudian yang ketiga terkait dengan gambarnya. Contoh terkait dengan Puro Pakualaman dan Keraton Jogja. Hampir sebagian besar Keraton Jogja jika menggambarkan renggan, meskipun tidak semua nggih, mboten sedaya, hampir sebagian besar naskah yang dikeluarkan oleh Keraton Jogja menika cenderung lugas,
Misal ketika ada sebuah peperangan nggih bentuke gambare wong-wong perang, bedil, meriem dan sebagainya. Tapi kalau di Pakualaman itu cenderung lebih filosofis dan pateng telenik ngoten. Ngeten nggih. Dan proses pewarnaannya untuk Keraton Jogja cenderung banyak ngeblok. Abrit ya abrit. Nggih, abrit, banyak abritnya. Sedangkan kalau untuk Pakualaman lebih cenderung banyak isen-isen. Wonten cecekan, wonten balungan lan sapiturutipun. Nggih, nggih. Wah, saya anu nggih, saya ngremit Nggih. Nggih. Nah, lajeng Dimas, nuwun sewu wonten ing setunggaling karya sok menika nggih ningali wonten ing pameran-pameran pamanipun pameran wonten ing kraton, wonten museum menika rak wonten karya-karya ingkang mila wonten gambar-gambaripun menika nggih. Menawi sepintas kok ketingalipun wonten menapa wonten anu nggih wonten gayutipun kalian pewarnaan dalam wayang kulit Dimas. Nggih, leres. Dados Renggan niku sami kalian nyungging wayang. Nggih, Cara nggih, nggih. pewarnaannya sama seperti cara nyungging wayang dan warna yang digunakan hampir sebagian besar juga sama. Ada warna merah, ada biru, ada hijau, kuning dan putih. Iya, Dan iya. cara mewarnainya juga sama seperti cara mewarnai di wayang digradasi. Ngoten nggih. Nggih. Nggih, matur nuwun menika ugi wonten ing rawuh saking panjenenganipun Bapak Samto Gunung Kidul menika saking Dinas Kebudayaan Gunung Kidul menika. Sugeng dalu pendhapa, sugeng dalu narasumber. Kula namung badhe nggathukaken pangangen-angen kula ngengingi iluminasi utawi renggan ingkang kula tangkep. Ingkang kula tangkep menika kula mbayangaken kadosta serat-serat naskah ing perpustakaan keraton saha ing Pakualaman lan lomba-lomba damel renggan ing Pakualaman. Menapa mekaten ingkang kula tampi, matur nuwun menapa inggih menika ngaten menika. Nggih. Menawi iluminasi Nggih. menika kathah nggih saged wonten iluminasi saking Arab, wonten iluminasi saking Eropa. Lah ning ananging ingkang kala wau kula andharaken nggih leres ingkang ingkang kala wau dipun aturaken dening Pak sinten kala wau? Pak Samto. Nggih, Pak Samto saking Gunung Kidul nggih. Nggih, nggih, Dados menawi mbikak naskah saking keraton Ngayogyakarta saking Pura Pakualaman kalian lomba-lomba kala wingi Nggih. lomba literasi aksara Jawa ingkang damel renggan nggih kados ngaten menika iluminasinipun. Nggih, nggih. Nah, menapa menawi mekaten damel iluminasi utawi iluminasi ingkang wonten saking bentuk iluminasi menika saged nedahaken menika nuwun sewu era tahun pinten, era menapa ngaten saged Mas. Saking wujudipun iluminasi menika utawi renggan menika. Mas Alfian badhe. Itu monggo Mas Alfian ya. Terus pundi Mas? Menawi gayut kalian menapa nggih? Rene kala wau naskah-naskah menika lak ugi berkembang nggih. Nggih. Lah menapa iluminasi utawi renggan kala wau menika ugi zaman menika lan zaman menika sampun beda-beda ngaten. Nggih, ingkang kawula mangertosi nggih Nggih. menika renggan menika gadah bagian ingkang dipun wastani sengkalan memet nggih menika Nggih. ilustrasi saking taun Jawi utawi Masehi ingkang wujudipun gambar. Nah, saking sengkalan menika saged dipun mangertosi renggan menika dipun damel taun pinten utawi wonten jaman menapa makaten. Nggih, nggih, nggih. Terus menawi kados menapa nika nggih wonten ing tulisan-tulisan serat babat menika wonten Nggih. cepat menika wonten gambar-gambar wonten mriku nggih. Kados dene menawi kula mestani ngaten nggih namung kados dene bingkai ngaten. Nggih, nggih. Inggih salajengipun sugeng dalu menika saking Ibu Yasinta Maria. Namung kula tampi rumiyin ingkang telepon nggih. Sugeng dalu pendapa? Sugeng dalu, pendapa? Sugeng dalu monggo menika saking Saking Pak Wening, Pak. Pak Wening Nggih. Gunung Kidul. Monggo Pak.
Sugeng dalu Bapak narasumber matur nuwun. Sugeng dalu. Tasih Pak mas-mas doyo menika. Mas ya. Nggih. Mas menika manusia ahli surga. Amin. Amin. Warga niku saru-sawi gawe lega. Amin. Nggih. Urip gawe lega ning akeh Ngaten. penyuwun kita. Nggih. Nggih matur nuwun kula nembe ngertos istilah menika nembe kelet nang alam dunia karena saya bukan orang sastra nembe krungu niki istilah Nggih. iluminasi penjelasannya lho Pak. Nggih. Termasuk nek renggo wirenggo sampun matur nuwun lajeng kula nyuwun pirsa menawi sasunipun menapa nggih seni itu kan selalu berubah, berkembang dan mulur mungkret termasuk Nggih. budaya itu sendiri. Tapi dari iluminasi dengan penuh dengan gambar-gambar yang mudah untuk menggambarkan isi dari kepala, tubuh, tangan dan kaki itu maksudnya memang gambarkan kok ada berjelasan Bapak narasumber Mas narasumber. Namun apakah selama menikah selama ini sampun wonten gitu. Kalau kaligrafi itu kan banyak yang dari tulisan Arab gitu. Yang dari bahasa Arab dari wejangan bahasa Arab dari kalimat-kalimat dari Al-Quran atau hadis. Kalau Jawa, Pak, selama ini kalau dari nasi banget itu sampun wonten yang bisa untuk seperti kaligrafi atau bagaimana bentuknya sehingga aksara Jawa ini di samping keagungan nilai filsafat yang kita tahu ya Jawa itu untuk pembentukan renggo menika sampun wonten dereng. Nanti perkembangan besok masalah menikah kira-kira kan kita berharap semua itu akan berkembang dengan suasana zaman. Ngaten nggih mawon matur nuwun. Inggih matur nuwun rawuhipun Pak Wening ingkang lenggah wonten ing Gunung Kidul nggih. Inggih, monggo Dimas Indra menapa? Inggih. Sinten menika? Nggih. Dalam iluminasi ada salah satu teori yang bernama stilasi atau menggambarkan sesuatu tetapi tidak langsung menggambarkannya. Contoh misalnya ketika ada beberapa serat-serat yang menunjukkan terkait dengan agama Islam. Misalnya serat sastra di Suhul. Menika kathah ada beberapa tembang-tembang mocopat yang menunjukkan tentang Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, lajeng kata-kata berupa pujian tersebut itu dimasukkan dan digambar, tetapi salah satunya melewati gambar sulur-sulur. Ngaten nuwun sewu kula pungger rumiyin nggih wonten ing Nggih. Halo, sugeng dalu pendopo. Halo. Halo, sugeng dalu pendopo. Nah, nggih, monggo pun lajengaken Dimas. Nggih. Lajeng wonten sastra di Suhul menika wonten beberapa naskah yang menunjukkan terkait dengan gambar kuda. Misalnya terkait dengan wujud gambar kuda, tetapi karena di dalam agama Islam itu tidak diperbolehkan menggambar makhluk hidup secara lugas. Maka gambar-gambar tersebut dibuat dari sulur-sulur. Sulur-sulur menika lunglungan, nggih, lengkung-lengkung, wit-witan merembet lan sak piturutipun sehingga bentuknya menyerupai seperti kuda. Nah, kalau yang tadi disampaikan dan ditanyakan oleh Pak Wasis, nggih, Pak Wening. Oh, Pak Wening saking Gunung Kidul, menika nggih kathah itu merupakan salah satu perkembangan dari Renggan yang tidak bisa diampet niku napa nggih di stop oleh zaman. Jadi meskipun zaman itu sudah berkembang sedemikian rupa, ternyata dari sulur-sulur itu pun bisa untuk menggambarkan mulai dari zaman dulu sampai zaman sekarang. Nggih. Dados sinaosa menapa nggih nut zaman kelakone. Namun ciri-ciri kalau wau mboten pun tilar nggih. Nggih, pun tasih leres. saged pun ginakaken dumugi samangke. Leres. Nggih. Ngaten nggih Pak Wening, matur nuwun rawuhipun. Salajengipun menika saking Ibu Yasinta Maria wonten ing Raja Kembang Nanggulan Kulon Progo.
badhe nyuwun prisa yen damel naskah maca pat upami sekar sinom menika lajeng prayogi wujud rengganipun menapa ran wonten pundi menika matur nuwun nggih. Matur nuwun menika saking Ibu Yasinta Maria nggih. Menika nganggo tuladha kemawon nggih. Pun Nggih, sekar sinom. Gayut kalian tembang macapat menika ingkang mau dipun andharaken Mas Alfian nggih salah setunggalipun menawi wonten macapat menika dipun pirsani rumiyin isinipun kados menapa lajeng mangke nembe dipun gambar rengganipun. Ananging wonten salah satunggaling titikan ingkang saged mangertosi menika sejatosipun tembang napa boten sah ngangge renggan. Salah satunggalipun inggih menika mangajaba. Mangajaba menika saking tembung mo pasangan mo lajeng ngo lajeng jo pasangan jo aksara Jawa lajeng po. Mangajaba menika saking tembung pangajab utawi harapan atau doa. Nah, menika mangke saged dipun andharaken dening Mas Alfian. Nah, niki titikane nek tembang macapat niku mangajaba niku kudune kepiye ngoten. Menika sampun ngertos. Nggih. Terus endi Mas Alfian? Mas nggih. Menawi tembang sinom menika inggih mangajapanipun memvisualkan tumbuhan apa nggih? Trubusing godhong asem. Ah nggih. Sinom menika lak nggih, sinom menika lak trubusing godhong asem. Nggih. Pramila wonten ing mangajaba menika mangke saged dipun gambar utawi dipun ilustrasikan mawi gambar ingkang wujud godhong wernine ijo pupus. Dados mboten kedah iki jane iki tembang apa kedah menapa guru lagu, guru wilangan lajeng guru gatra,nipun menika mboten. Ningali mawon mangajaba niku biasanipun sampun sami mangertos. Nggih. Baik nggih ngaten nggih gayut kalian Mas Alfian kala wau nggih. Mboten beda kalian menika sengkalan memet kala wau nggih. Nggih. Leres. Nggih. Menawi menapa menika mila menambetaken menapa tembungipun kecermatan lan werninging pikir menika menawi oncek-oncek menika nggih. Nggih, matur nuwun. Panjenenganipun Ibu Yasinta Maria kalau mau sampun kepareng rawuh. Salajengipun sugeng dalu pendopo, sugeng dalu narasumber menika saking Bapak Sugiono nggih. Bapak Sugiono ingkang lenggah wonten ing Magelang. Badhe nyuwun prisa dumateng narasumber. Menapa yen ngaten, setunggal wilayah lan wilayah sanesipun gambar-gambar ingkang dipun anggih menika beda-beda upaminipun gambar kewan, gambar lunglungan lan sanes-sanesipun Jawi kalian Bali saged beda ngaten. Nggih. Nggih. Nah, namung menawi wonten telepon kula tampi rumiyin. Nggih, menawi dereng monggo menika Dimas Indra. Nggih. Wonten titikanipun antawisipun budaya setunggal lajeng wonten budaya satunggalipun kados wonten cecekan wonten Pakualaman utawi wonten Ngayogyakarta cecekanipun menika beda kalian cecekanipun ingkang wonten ing Bali. Dados sinaosa sami cara nyunggingipun ananging wonten ciri-ciri wonten napa nggih paugeran piyambak ingkang negesaken menika saking daerah pundi. Salah satunggalipun saking cecekan utawa titikan-titikan menika. Lajeng wonten pada gradasi warna. Nah, menika ingkang badhe kula sunaken prisa. Pamilihing warna menika Dimas. Menika menapa nggih perlu wonten gayutipun kalian isi setunggaling karya menika ya Mbak. Sejatosipun wonten salah satunggaling buku
Levi Strauss itu menunjukkan bahwa semiotika warna itu memang berpengaruh besar. Namun nanging menika menawi dipun angge para siswa nggih. Menika lah yang penting nek anak itu yang penting bagus dulu. Nggih, nggih. Kecuali kalau terkait dengan itu sudah kehendak raja dan sebagainya, itu tetap harus menunjukkan bahwa raja pengennya seperti ini, raja pengennya seperti ini. Tapi terkait dengan pewarnaan itu yang penting kalau untuk anak-anak donikum, yang penting warnanya jangan nabrak. Maksudnya jangan nabrak, mboten ampun ngantos nabrak niku. Nggih nek wernane kuwi napa butek nggih ampun ketabrak butek. Wernane ngejreng nggih ampun ketabrak kalih ngejreng. Mangke njur tumpuk undung, nah menika nek dipun pirsani kirang sae. Nggih. Terus mila menawi kula mestani menika mila ngremit sanget ya anggenipun mencermati menika saking warna, saking bentuk lan sanesipun kula wau nggih. Nggih, matur nuwun menika Pak Sugiono kula wau nggih ingkang kepareng rawuh sampun katuraken jawabanipun salajengipun menika sugeng dalu pendopo sugeng dalu narasumber menika saking Ibu tawi Mbak nggih Mbak Sulastri ingkang wonten ing Prambanan. Kula badhe nyuwun prisa menapa gambar-gambar wayang ugi saged dipun angge wonten ing damel renggan ing karya sastra Jawa. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Ibu Sulastri ta Mbak Sulastri wonten ing Prambanan nggih. Monggo Mas Alfian tesundi menika. Golek kepean niki kita. Nggih Ibu, sugeng dalu. Menawi gambar wayang menika saged kangge ndamel renggan. Amargi wonten pinten-pinten wayang ingkang saged negesaken watak sengkalan. Tuladhanipun kados Bathara Indra lan sapiturut-piturutipun menawi wonten lebetipun menika lak Bathara Indra tegesipun salah satunggaling Bathara ingkang wicaksana. Menawi wonten lebetipun naskah menika kok naskahipun negesaken bab kawicaksanan menika saged dipun gambar salah satunggaling wayang inggih menika Bathara Indra. Ngaten. Nggih. Dados mila wonten lan saged pun ginakaken ya gambar-gambar wayang menika. Nggih. Matur nuwun Ibu Sulastri utawi Mbak Sulastri ingkang lenggah wonten ing Prambanan sampun kepareng rawuh. Matur nuwun. Nah, salajengipun menika sugeng dalu pendopo sugeng dalu narasumber menika saking Bapak Budiono nggih, Pak Budiono. Saya Budiono yang ada di Bandung, Jawa Barat. Asli saya Jogja, namun sekarang saya berkedudukan di Bandung. Saya mendengarkan melalui RRI Digital. Yang saya tanyakan, kalau dalam naskah-naskah kuno, apakah bisa diberi contoh gambaran-gambaran yang menggunakan renggan atau iluminasi tadi? Terima kasih, nggih, terima kasih, Pak Dion, nggih. Matur nuwun, nggih. Tesundi nggih. Kuno menika kula tasih bingung niku. Jane kuno niku sing taun pinten nggih. Nggih. Ning saking pinten-pinten menawi naskah nggih. Salah satunggalipun amargi naskah menika lak saking awujud kertas, media kertas nggih. Entah itu kertasnya dari daluang atau entah kertas Eropa, paperline. Nggih. Sing saking Propatria lan sapiturutipun ingkang dipun damel taun 1800-an. Menika nggih kinten-kinten naskah menika 300 tahun menika sampun dipun adani menawi naskah menika naskah tua utawi naskah lama. Nah wonten naskah-naskah tersebut itu beberapa memang ada yang menggunakan renggan. Tetapi hampir beberapa naskah yang ada di Jawa khususnya
renggan yang dipakai bukan renggan yang model iluminasi. Tetapi sing napa wau setunggale iluminasi napa wau? Ilustrasi. Nggih, nanging Ilustrasi. ngangge ilustrasi. Nggih. Dados mboten ngangge bingkai ananging negesaken langsung menawi wonten perang nggih digambar wonten mriku perang ngoten niku Kados mawon. nuwun sewu men komik barang menika. Nggih, cetha kados menika, ngaten. nggih, nggih. Menawi wonten Bali nggih ugi wonten prasi. Prasi menika lontar nanging dipun damel gambaripun sedaya. Nggih, nggih. Dados wonten rumiyin menika wonten ananging namung sekedhik. Ingkang kula mangertosi. Nggih. Amargi kertas yang digunakan untuk menulis renggan, Nggih. untuk menggambar renggan kurang mendukung seperti kertas yang sudah dikeluarkan oleh Eropa. Ingkang kala rumiyin lak saking kulit kayu namanya daluwang nggih, dluwang. Nah, menika menawi dipun gambar mawi gambar ingkang pating telenik, Nggih. kertasnya cenderung Risak ya nggih. mboten gampang menyerap. Napa? nggih, nggih, Gampang nggih. menyerap jadi Tinta susah nipun nggih, ngaten, nggih. susah kalau mau digambar niku Nggih. rada awrat. Nah, yen ngaten Dimas. Nuwun sewu, sejak kapan estunipun ke menapa kathah-kathahipun sampun ginakaken iluminasi menika? Kinten-kinten tahun 1800-an dumugi 1900. Mliginipun ingkang wonten ing Jawi nggih. Nggih. Ngaten. Dados sampun pengaruh. Sinaosa wonten saderengipun nanging nggih mboten kathah. Nggih, nggih, nggih. Dados kathah dipun ginakaken era sekitar tahun menika nggih. Nggih 1800 1800 dumugi 1900. Nggih, matur nuwun. Nggih. Salajengipun wonten malih menika menika mau mlebet nggih. Nggih, menika. Sugeng dalu pendopo, sugeng dalu narasumber. Matur nuwun menika saking sinten menika Sukatno nggih, Pak Sukatno wonten ing Jalan Kaliurang. Matur nuwun nembe dalu menika kula mireng istilah iluminasi utawi renggan. Menawi mangertos kula inggih namung bingkai ngaten kemawon. Nah, menapa wonten ing arta menapa gambar wonten ing arta menika saged dipun pastani iluminasi. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Terus endi niku, Mas? Nggih. Saged Nggih. saged dipun wastani iluminasi menika. nggih, nggih. Ananging menawi gambar wonten arta menika nggih kadangkala namung gambar kemawon. Anak sinaosa nggih wonten sekedhik petunjuk niku wonten. Nggih, nggih. Ananging langkung kathah ingkang menika namung dipun wastani gambar iluminasi tapi tanpa makna. Nggih hanya sekadar memperindah saja. Nah, menika nggih yen ngaten iluminasi itu tidak sekedar hanya sebagai hiasan. Betul. Ngaten, Nggih leres. Nggih, matur nuwun rawuhipun saking Jalan Kaliurang sampun kepareng rawuh. Ketinggalipun dalu menika ugi kathah ingkang rawuh. Sugeng dalu pendopo. Selamat malam narasumber saking Ibu Anita. Ibu Anita di mana ini Ibu Anita? Oh, di Magelang ini. Nggih. Selamat malam, saya Ibu Anita. Saya guru bahasa Jawa. Namun begitu, saya juga belajar dan baru tahu istilah iluminasi atau renggan yang sering saya lihat, namun saya tidak tahu makna dan namanya. Kalau belajar membuat iluminasi untuk tahap awal itu dimulai dari mana? Matur nuwun nggih Ibu Anita. Matur nuwun. Monggo Mas. Mas, monggo. Sing langsung napa? Sing langsung Nggih. kala wingi diajari mawon nggih. Nah, monggo Mas Alfian monggo. Ingkang sepisan inggih Nggih. menika ingkang kawula aturaken wau inggih menika isi utawi filosofi saking serat ingkang badhe dipun ilustrasikan Nggih. rengganipun. Nggih. Ingkang kaping kalih inggih menika bagian-bagian saking renggan wonten kepala utawi mustaka, lajeng isi tanganan lan sukunipun renggan utawi kaki renggan. Lajeng menawi gegayutan kalih warnanipun menika perlu dipun cobi rumiyin secara teknis menawi badhe dipun warnai menika
dipun cobi rumiyin wonten kertas kosong warnanipun menika cocok napa mboten kalian renggan ingkang badhe dipun damel supados mboten terlalu ngejreng, terlalu mencolok utawi kirang Nabrak. cerah menika nabrak. Nggih terus mila menapa kagem pemula tembungipun pemula Nggih. ingkang badhe sinau kala wau mila tahap-tahapanipun kados ingkang dipun andharaken Mas Alfian menika wau nggih. Nggih. Ngaten nggih rawuhipun matur nuwun saking panjenenganipun Mbak Ati nggih kalau wau menika. Bu Ati nggih. Matur nuwun. Anita nggih Anita Ati nggih. Matur nuwun. Oh nggih Ibu Anita, Ibu lan Anita. Kados kanca kula nika. Oh nggih. Kula saking Magelang niki. Oh nggih. Ah mbok menawi menika. Inggih, setunggal malih menika wonten ingkang kepareng rawuh. Sugeng dalu pendopo, sugeng dalu narasumber menika saking Bapak Mukayat nggih, Bapak Mukayat ingkang lenggah wonten ing Pleret, Bantul. Menapa wonten ing pameran kraton? Wonten ing Sorosilah lan sanes-sanesipun. Menika ugi ngginakaken iluminasi utawi renggan kala wau kados ingkang dipun pameraken menawi pas pinuju wonten sekaten pameran kraton. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Pak Mukayat wonten ing Bantul nggih. Terus pundi? Nggih, mboten temtu, Bapak. Nggih. Nggih, sinaosa renggan menika kangge ngendahaken ananging mboten sedaya lajeng dipun sukani renggan sedaya. Nggih nggih. Dados nggih menawi wonten keraton nggih. Menawi wonten keraton magepokanipun kalian paugeran ingkang wonten ing keraton nggih sabdanipun Kanjeng Sultan utawi Kanjeng Adipati menika ingkang dipun tindakaken. Mboten lajeng para carik menika sing penting apik ditulis nggih mboten makaten. Ananging menawi wonten jawi menika menawi dipun damel sumangga kemawon. Ngaten nggih. Nggih nggih. Nggih matur nuwun Pak Mukayati. Nah, Dimas, Nggih. saking andaran-andaran kala wau menapa istunipun pangajab panjenengan tumrap para wirane mliginipun lan sutresna budaya ing dalem menika kepareng nyawiji namung kula tampi rumiyin ing kepareng rawuh. Sugeng dalu pendopo. Ha nggih. Monggo ing kepareng rawuh ketasih kula cawisaken wonten ing gangsal sekawan 0333. Inggih. Gayut kalian menika Dimas. Menapa istunipun pangajab panjenengan dumateng para wirane mliginipun lan dumateng sutresna budaya gayut kalian andaran dalu menika. Nggih, pangajab kula mangajaba nggih jenenge. Mangajaba nggih. Kula menawi maca mriki mangajaba lho kula dereng iki kasing dikarepke piye ngoten. Mangajaba. Mangajaba. Sejatosipun leresipun mangajaba menika. Mangajaba. Ananging sampun familiar mangajaba nggih Nggih. mangajaba kemawon ngoten. Nggih, harapan saya kita tetap harus berpikir bahwa salah satu kebudayaan Jawa itu salah satunya adalah renggan. Karena hampir sebagian besar orang hanya paham terkait dengan bagaimana cara natah wayang, cara nyungging wayang, dan hanya sekadar keindahan saja yang biasanya dikeluarkan. Tetapi dengan renggan, karena sepertinya niki pamanggih kula piyambak lho niki. Nggih. Kok renggan itu seperti sedikit sekali orang yang berminat. Tidak seperti nyungging wayang, natah wayang, kemudian mocopat, geguritan lan sapi turutipun. Nah, karena ini juga merupakan salah satu bagian dari naskah, otomatis ini merupakan salah satu bagian dari budaya Jawa yang tetap harus dilestarikan. Oleh karena itu saya sangat bersyukur sekali kemarin kepada Kadipaten Pakualaman yang sudah saya ikut 2 tahun ini lomba napa niki nderekke lare nderekke geret lare-lare itu untuk ikut lomba literasi aksara Jawa di mana salah satunya adalah membuat renggan yang sesuai dengan naskahnya. Nah, harapan saya anak-anak tidak hanya tahu isi naskah tetapi bisa berekspresi untuk menggambarkan naskah tersebut lewat sebuah gambar. Ngaten nggih. Mas Alfian, menapa ingkang menarik salebeting ndamel utawi gambar iluminasi menika kok panjenengan nun sewu
Yuswa sak menika pinten? Kula Kelas berapa? 18, kelas kalih 18. Nah, umur-umur ngaten menika biasipun Nggih. dereng ketarik wonten ing bab ingkang ngaten menika. Nika Nggih. panjenengan sampun kersa, sampun sinau menika. Menapa ingkang menarik di ini hal ini? Menawi kula menika ningali rencang-rencang ingkang remen gambar kados manga utawi kartun Jepang menika rencang-rencang menika kathah ingkang remen mirsani anime utawi manga lajeng dipun tirokaken damel komik utawi sejenisipun. Nah, kula ningali menika dados tiyang enem nika gadah bakat utawi kemampuan ingkang saged dipun kembangaken. Lajeng kula napa nggih? Kula memikirkan menawi ilustrasi Jepang mun saged Nggih. gambar-gambar kontemporer ingkang modern mun saged. Nah, ingkang dereng dipun cobi rencang-rencang nika menapa? Nah, kula lajeng napa nggih memikirkan perlu napa ada budaya Jawa yang bisa digali dari sini. Salah satunya dari Renggan. Sebenarnya banyak, tetapi karena saya dikenalkan oleh bapak guru saya menika melalui aksara Jawa kemudian Renggan, saya kemudian tertarik begitu. Nggih. Ndak ada kekhawatiran diunekke wah kuno. Mboten. Malah menika ciri khas. Nah, dan keren ya. Nggih. Alfian Jawa nih. Nggih. Harapannya Mas Alfian terhadap teman-teman seusia panjenengan terus Nggih. pundi monggo. Dados gegayutan kalian ingkang kawula aturaken wau menawi gambar-gambar luar utawi modern menika saged dipun remeni kalih tiyang enem menika kalih rencang-rencang sebaya ngoten. Nggih. Nah, nggih pramila nggih monggo rencang-rencang menawi napa nggih wonten kesempatan, wonten fasilitas sumangga dipun manfaataken kangge nguri-nguri budaya supados kemajuan zaman menika wonten nafas kebudayaanipun supados jati diri bangsa Indonesia lan kebudayaan Indonesia menika mboten ical. Mantap. Nggih. Nggih, matur nuwun Mas Alfian menawi Mas Indra piyambak. Terus pundi pangajap panjenengan dumateng para putra para wirane mliginipun terus pundi? Nggih, mbok menawi sami kalian Mas Nggih, Alfian nggih. nggih. Menawi kula nggih njaba ya iso, jero ya ora lali. Ya. Kan. Kados mangkaten. Wah, dunia internasional sudah memang sangat terbuka sekali. Ananging nggih sampun ngantos kesupen jati diri pribadi. Nah, Asal kita sendiri. Karena terkait dengan budaya yang ada di luar itu banyak yang bagus, budaya kita juga banyak yang bagus. Kalau budaya luar kita saja sanggup untuk menerimanya, bagaimana kalau kita juga kenalan lagi dengan budaya kita, salah satunya adalah Renggan. Maka dari itu nggih salah satu cara saya nggih cara kula piyambak kangge ngenalaken Renggan menika nggih lare-lare dipun sukani mangertos babagan Renggan, lajeng outing kelas utawa medal nggih. mangke wonten museum, wonten perpustakaan, lajeng mirsani piyambak. Amargi menawi wonten PPT menika, Nggih. kadang kala iki ketoke kok gambare kurang tajem nggih. Lah Alfian menika Nggih. salah satunggalipun kala rumiyin nalika sadaringipun lomba kula ajak wonten pakualaman. Ah menika pirsa piyambak, oh iki lho jebule naskah iki modele kaya ngeten. Lajeng tetap memiliki semangat berbeda daripada yang sering hanya melihat lewat handphone, lewat media internet dan sebagainya. Nggih. Nah, harapan saya nggih generasi muda melek luar tapi jangan sampai meninggalkan budaya sendiri. Wah, nggih, matur nuwun.
metode panjenengan tepung serawung dunung. Leres. Inggih. Matur nuwun Mas Indra rawuhipun, Mas Alfian. Kundur sami. Terus berkarya dan laluri budaya nggih. Pangestunipun. Mugi-mugi bahwa raos dalu menika sinaosa kanthi bumbu kegojekan saged murakabi, mimbui seserepan satemah mimbui tresna kula lan panjenengan dumateng seni budaya tilaraning leluhur. Matur nuwun tansah kula antu-antu rawuh panjenengan ugi kadang-kadang kula saking Sanggar Sastra Jawa sanesipun. Mekaten sutresna budaya atur giaran pendopo wekdal menika ngambali atur mugi murakabi ing wusana sugeng pepisahan pinanggih malih ing giaran pendopo dinten candhaipun. Nuwun.